Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Widodo, Guru saha rencang-rencang sedaya ingkang kula tresnani. Saderengipun semoga kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah. Awit saking rahmat lan karunianipun kita saged makepal wonten mriki kanthi wilujeng. Para rawuh ingkang kinurmatan, wong tua lan guru punika yang ingkang kedah kita ajeni lan kita bekti. Wong tua sampun lairaken ngopeni lan ngulawentah kita kanthi katresnan tanpa pamrih. Wiwit alit dumugi ageng sedaya kebutuhan kita dipun upadosi kanthi sabar lan ikhlas. Mula saking punika sampun dados kewajiban kita kangge ngajeni lan manut dumateng pituturipun. Ugi para guru punika pahlawan tanpa tanda jasa. Guru maringi kawruh piulang lan tuntunan supados kita dados tiyang ingkang pinter lan berbudi pekerti luhur. Tanpa guru kita mboten saged mangertos ilmu lan tata krama kanthi sae. Ngajeni wong tua lan guru saged dipun tindakaken kanthi cara prasaja kados tamatur kanthi sopan, boten bantah ngulungi pakaryanipun lan tansah ndedonga kangge saenganipun. Menawi kita ngajeni lan bekti, insyaallah bisa kita badhe pinaringan berkah lan sukses. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi saged dados piwulang kangge kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.